Mas. Apa ini? Ente naga sayang. Jerit-jerit yang suara bocah wadon. Warudoyong kakang pinggir kali ngeloyor makang Mas bareng ngakali wong liwat wingi sing liwat ning pinggir kali warudoyong maning yayang beben kakang pinggir bumbang ngeloyor makang Mas sumbar kegembang ning klambi abang pelayan wedang Ori di bangor mah. Hari kita mah sampai kami tenggengan. Bokat kusin dongol kuwonge ayu. Ari konon satuan dudu setan sing di Indonesia. Aduh jagatnya Ki Mas panas. Ya date lagi di udan-udan sih. Penang jagat ketiga ya Mas. Ya iyalah. Penang jagat ketiga Mas, sawah-sawah sampai pada meledak. Ada teh. Dalan-dalan semono dicorek Mas sampai pada meledak. Ya iya kemarau panjang. Iku Mas sampai nang senok kagak melu meledak. Meledak apa nih Indonesia kumani? Mas senok masih meledak ku sikile. Mulanya gak bakal lunga-lunga nganggo sendal sira kenok. Ora betah bakal nganggo sendal ku Mas kelingan mecak telepong. Toli bocah di indahnya kayak kolon temen si pakaiannya. Kok si jagat ongkop, kok si kelek-kelek sampai pada ngeceh. Mu temen kelek ngeceh mah. Iki plangkakan melung ringet. Toli nang ngapain jane sirane aku? Kok dingin gak Mas arti kebut dingin Ujar sirang ono. Kok si ngelekep sampai cetal. Arti kebut dingin. Tipit. Lagi apa sih indahnya aku? Mas lagi ongkop gini Mas. Jagatku legano kenang apa sih kebutil pakun silaku. Sampai mak ini tua-tua gak kayak wong dawuk. Masih ngongkop Mas ning kene. Toli ningan sing ngongkop ning kene sing dikebuti gigir mah. Setan sing endi sing indahnya? Gini bakal senok Mas setan sing kedung gambiran. Ngobrol walange ora oli Mas, waya dicandak ulak isi. Kadang-kadang sok aneh kita mikir sirah. Apa sih Mas? Sirah kira nang tawadun sinok. Idi sampai ki blindeleng awak apa Mas? Tutu kayak kolon tekaran iwadon yang sikile kayak bakaran boleh. Sembarangan baik semene tekaran lanang susune gede. Ya iyalah Mas iki Mas susu operasi. Oh operasi. Mung bae masalah operasi. Are konon banyu apa sih dianjingaken? Bener kan Mas sing dianjingaken ku banyu silikon ora Mas. Ya iya rata-rata wong operasi mana. Barang waya gilirane sendok mah Mas banyu silikon entok. Terus sisi dadi sing dianjingaken ki Mas kian ki banyu kecomberan. Sira mah beli umum kudu ari kaya konon. Mulane gak Mas sendok Mas susuna ireng geteng. Toli ngomong arep endi wong ayu? Kok si sendok ki Mas redak mamene ki Mas lagi dagangan gini Mas. Oh dagangan. Iya karo Kang Guru Waryati ku Mas. Oh pelayan ini juju apa sirane? Ya iyalah Mas. Dagang kacang enok ya. Ora pengen dagang kacang batine pira di cicipi bedalang. Oh dagang wedang kayak isem ya. Ora sanggup dagang wedang ku Mas wis kapok. Kapok nang apa indane? Ngalami Mas senok bengen dadi pelayan wedang. Iya. Bakal bocah nome pada nginung. Bener. Toli pada teler. Iya. Susu ki Mas diremet-remet. Yang saking apane indane sirane aku. Senok Mas dagangan kucing murah meriah. Hari kon lagi dagang apa wong ayu sirane? Isin temen ngomongnya ya Mas ya. Aja isin masalah kawong nih kayaknya. Kata karo sampean ya Mas. Iya. Mas mainnya dibisiki. Apa jenok? Lagi dagangan kayu. Dagang kayu. Wadon-wadon dagang kayu. Tuh sampai kebeli arti temen sih Mas. Kayu bakar. Duduk. Kayu lakaran. Ora. Hari kono kayu apa sih didagang nih sira? Pas bakal kayu gua Mas singkatan kuno. Singkatan. Anak artinya. Analah. Apa artinya kayu nok? Bisa nih dagang kayu. Iya. Senok ke merekaka bari gemuyu.
dagang apa Indonesia isin kayak mas aja rasa-rasa ngomong isin mas. jadi kayu kayak konon Iya mas. bareng anu lari si durung sirah kinok Sing gawe core mas, laka sing anyang-anyang. Kadang kala sing anyang tukang diesel. dia yang pila tukang dieselin dan Wong anyang senok je mas, ayo jenok je kono je ning pinggir mobil je. Anyang senok je mas mung 30.000. subhanallah mung 30.000 Iya mas. bareng anu pasarnya pira sih bakal sawengi iku Wong senok mamas bakal diboking sawengi ku mas 500. pira 500. larang temen rai pantara sudah sampai 500 parat Mas larang apa nih 500 gak mas ana bonus ya karo senok mah. apa bonusnya nok Lamun gelem 500. Iya. Bonus ki mas. Apa, Bir putih ya 2 botol. loro Bir ireng 3 botol. 5 Udud sampurna mile 7 bungkus. Kacang gawilek ku 3. ya rane gak mabok bareng hari kayak kon manok Ya daripada dianggurakan bebel. bebel tak kecomberan ini dadaku jadi saya 500 pasarannya 500 ya mas. boro-boro sirah 500 dong Apa sih mas? orang pengen penacan kita makar sirah kok Ya iya sih mas. Mene kau dengar mene. Mene aja balik. apa sih Dame dame. harganya apa indahnya Aja balik sampai 500 beli wane. ya belilah Wis bagian aja balik senoknya mudun rega ke. udun rega Iya. pira indahnya Bakal sampai beli gelem 500. iya Wis ngelarisi 150 deh yuk. Murah ya. pira 150. Mbut temen gak ada satu pikiran dari model kayak yang satu seketek parah Mas dia yang niki dalang gak mas turun nih papai bagus. dalam patok Iya. pucak lilipan apa nih dari mata nih patoknya kuma nih Nganyang senok 200 gak tak kena kaken mas. dia hanya 200 Iya. ayak konon baik dalam menang soce batak kalau pucak Ki sampai tak obral kuwi 150 bayu. no nah janjiran jaluk 150 kita kilakan niat kanggo combanan karo sirah Lah. orang pengen 150 tuh. orang pengen Yes mene dame aja gerak balik. Mene ya dah. ampun bocah nyeri temen sindannya Wis bakal sampai 150 beli wani mah bakal senoknya mudun rega maning tuh. masih mudun temen sindannya Padu sampai gelem be. Ah. pira indahnya kok 150 beli wani. Liwani Encang wani beli lamonan 40.000. Pira je mas? 40 40.000. 40 Sampai dudut beli. boro-boro duit sing guru Ya wayate wis. 50.000 bebot kudut Bakalan ka duit mah ko patungan karo kita 5.000. patungan dah waktu semangka indahnya Ora pengen senok aja patungan kok nglayani wong loro ku repot. Ya, ada barang-barang nyedot. Barang nyedot mangan es campur apa? najan 40.000 nok kita kilakan niat dicombalan karo sirah 40.000 beli wani mas. ora wani Terus mene. Duh ya aduh. Soal kesakaling pengen rasani wong ireng be. kocak kayak kono goblok Oh, bangor sih 40.000 beli wani sampeanku. sih saking apa nih sindannya Ya wis bagian senoknya mudun rega aja balik ya. ya pira Encang wani beli 15.000. subhanallah bocah saking butuh ya apa duit Pira je mas? 15 Sampai duit anak. boro-boro Wis makanan bae bakal mah. apa sih Bakal mah ngadol beras sajen pi kayu. tumbangi ketua goblok Ada siapa kan harap ngetul beras sajen? Palingan bocah lebih ya. Beras sajen ku aja didol. Apa sih? Ketua ki ngitungi ini. Kader gak ketua norlok meluan. Orelok meluan gak kaji wasrini ku ngitungi bakal sepanggung ku sajen ku saceting. Lah, berana ulan kan nol pira. Beras ki ulan kian kan kabeh 31 panggung. Iya. Ku berarti kan 30 ceting. Heeh. Apa sih mas? anda apa sih Sajen. bocah kayak anda sejen Yang iya kok nadol sajen jeblolim mas. najan 5.000 kita beli pengen karo sirah Kau dingin mana? Kau dingin mana? Kau dingin mana? Ya cah sana. Waduh nih mulak bae ku saking pengen. Joki. Beli kujakan pating kerdut. Mono ku saking apa nih sindannya 15.000 beli wane. orang wani Ya sebagian senaknya mudun rega doh ya. pira maning Hari 15.000 beli wane. Encang wani beli lamonan 2.000. Oh, sada pikiran bang orang 2.000 mah. Kayak irisan mawani. semangka karo gane bocah wadon Tak opral bae salah. elah kasir kaning balas karo karyana masih 2.000 yakin indah di sisi bocah nanti sih
najan 2000 kita kena niat kau coba karo siap gawa duit 2000 ku beli mana orang gawa duit wis mene duh apa sih wis pakai senok kae mudun mana regane 2000 beli mana beli wani wis ari anu mah urupan karo segaking bayo sugi bebek apa sih ngomong ayo mas karo segaking orang yuk bae lah ayo sih mas Orang pengen. ayo ke mas ngomong nah apa sih indahnya bu gagian mas senok mapakan nafsu beli metu dadine pengen nguyuh ya mana nguyu kanok nih karang suwung kang sepi mau nih langsung ngopo kata nana sing jeragal ya wis mana nih sawang aduh mas nih sama aku mas amit-amit apa sih kelingan bengen karo rabine Kang Waryadi ka mas iya mas nguyu senok mas karo ibu cucu nih sawah nih sawah mas terus barangku mas ora kelingan mas tunggak tamina kore dedak dingin bareng pengen nguyu kebelet senok kaki mas wah ya mendek ku mas senok kesogok bulannya ganok pakang nguyu nih sawah ku tunggak damine diajak dikit sampai anak ini durung rasani jadi wong wadon sih ya mas apa sih indahnya bu mas tunggak dami ka mas bagian dia dekan dengel maning bulannya ganok wadon ku aja jorok kah tuli kan nguyu nih di indahnya sih arep padang-padangnya anak dikit karo ron lagi santai harus apa mas? karo ronia Lala dikin bocah cilik gededel kuno mas bocah kuwen mah bisa entar padang-padangnya akeh wong goblok bisa entar akeh wong daripada sing sepi wong bukan diceragal kene bae lah sing padang seneng pas seneng nih padang-padangnya ku kene siapa kana mas ya dikin ikut dikin masa ya wong senok karepmu ya dijurus karo bledogan ya bulannya ganok nguyu yang wajahnya ke wong-wonge dikin awas sih nang balik tek adang nih toang lu doyong cerongok kuno lurusin sepi ke mana tadi wadon keluar kuyuku wis ke mas ya arep ning kana bae kan ning sorpring budal silang kono biar berarti ini sira na tunggak beli mana ning sorpring Ducale celana aku ngarep uyuk iya ora kelingan celana Iya. seret temen yayang beben tokaken celana seret ya ampun kan setan celana korup kayak Dino apa udah tanah indahnya nok nun ikut celana nyetal temen nyetal punya senoknya ku dodoknya getepelem apa kayak celana koler tulis celana blebut kayak konon gagian koplokan anti nguyu aku jadi kene mas ya wis gagian kok dia sampai aja ngelirik saking apa nih indahnya ini bae sing aman nyaman aduh ayo nanti kayak bocah kah mana ayo mana aduh apa sih mas sampai aku lagi apa sih anakku mas wong senok kayak arep nguyu je mas nembe mendek arep dikobel siapa sih indahnya ora pengen deleng orang mas apa orang masih ngobel bahor bocah paingan mas bocah sing bijecek salitere siapa ikasih sing arane kedok kayak menyan rai mas kayak menyan merupug sing bakatur beli urung wayah beli urung wayah palingan kedok sing sadetan tampang terpal hilang kabeh wis gagian terus yang kene bae enakan ya mas nguyuwe munine kayak manuk ya siapa beli umum nguyu kayak kono koplok Lah, aduh betak apa sih mas aduh wal nguyu kayak di kafe masih aku ya teman nih kegandan sekanamu masa mau nguyu kayak dangdut si umum kan nguyuku meneng lagi nguyu durung tutug aja takoni mas ada muni nih nyemplung kayaknya menyentuh kali si manuk mending si mas apa ini sampai pak plung nguyu ada tak kegergesan
Ucak ki. Kelingan ko yun yung dur pakwalam. Terus kagian ini sinake wong iku koplok. Aduh mas, nguyu rada kegregesen. Mulane ganok tadi wong wadon aja kakek mangan pete ka coba. Duduk petendok untuk 14. Ada biak tem. Aduh, ampas saya metu setitik. Wes. Jepret, ada. Lah, jepret apa nih kana mas? Jepret bisa ada kuan karete ganok. Duh, maning bekelingan mas orang gak aqua gelas kini. Aku apa ini aku gelas Ya kan gue mau koran mas. aja pak, kan mana dulu banyu kah? Mas sampai gak anak aqua gelas beli. Buru-buru kanggo sirah dewa kartin ulah ke banyu-banyu. Duh, yang mana sedok kesini bawa ke karo apa mas? Ya mana dulu por kan? Atau bore ning guri. Toli garap apa indah ya? Kok garap takon ning aku mending mangganden. Lah, ujar sirah kalau belak ngatain sirah. Mangganden. Anak apa Yayang? Ya, kok sing ngundang Yayang tua-tua masih Yayang baik. Kita merombongan sama guru. Mangganden. Nun. Anak aqua gelas beli. Waduh nok, boro-boro kanggo senok dewek bepen nginung gini. Mang. Nun. Senok tas gue pengen wawo koran mang. Aja karo banyu maning bakano manok. Karo apa sih mang? Diperot ya. Diperot ku bersih tamang. Bersih. Diperot karo jarit. Beli. Diperot karo kaos. Ora bersih. Si dikorot karo apa mang? Kulit duren. Orang pengen. Ya, kok si mantak budal badele. Gandene mana? Wis kau ora pengen takon ning mang ganden mah. Wis. Apa sih? Ada sedulur senok mah. Siapa? Ai Mang Dara sing baik hati. Lagi tuh. Mang Dara kecene turu. Mang Dara. Ya turu ya cah. Duh ya Mang Dara. Ada diganggu. Wis ya gitu lah. Iya enggak. Wis ke masa beli siapa ke mana lah wis. Arep apa ini dadak? Wis senok mah katur gabli kari-kari karo tisu basah. Ya ampun bekari-kari tisu kanggo apa indah setan bekari-kari tisu. Aya kang ngelap lah Mas. Aja bangor koplok sirah. Wis meneng abe sampean. Non Kudu tisu tak kita kun. Kuene tisu takan ibu. Kanggo apa indah dadak? Kanggo ngomong orang Mas. Corok sirah. Ini sing satu gelek Mas kanggo esuk. Iya beli. Kanggo esuk mbok katang layani tukang angon wedhus. Aduh nyes. Udah, Mas. Bangor sirah. Mas ditempeli karo tisu basah. Sampenan kerasane ki Mas sampenan. Yes. Aduh petak. Wah. Wis kagian. Menang sampean aja ngelirik Oke, tak dobel bayam rekandel. Nok. Non. Apaan itu krokok? Duh, Mang Ganden. Apa sih? Aja wara-wara. Priwe. Ada tepat yang krokok soten. Entas dicukur oleh telung dina. Kok yang gembel ya? Dudu gembel. Apa sih? Jembrong. Bangor sirah. Mas. Apa sih? Iki sampean doyan beli. Orang pengen dibuang. Doyan beli sampean. Dibuang. Mong. Ya wis tak kerawati maning lah. Ya ampun tisu bekas dawati maning kanggo apa indah dadak? Kanggo esuk-esuk kan. Dokat yang layani tukang ngobor kodok. Dudu ngomong sakit siapa sinok sejatine. Ai sampean ku samar apa Mas? Dudu kaya kono kita nembak ketemu karo sirah. Dokat sampean wis kelalen. Iya. Senok ki masing arane Ayu. Oh, jadi sirah ke arahnya Ayu. Ya berulah. Siapa ya Mas? Ayu tinggi kan? Iya Mas, betul Mas. Non. Aja coba-coba ngaku arahnya wong liat. Apa sih Mas? Isun paham lan jelas. Sing aran Ayu tinggi artis ibu kota. Ari sirah ngaku Ayu tinggi sing endi indahnya. Sampean mah beli weruh ya Mas. Apa sih? Aran Ayu Ting Ting ku Mas beli siji. Ari konon Bakas sinintip makan mah Ayu Ting Ting bintang film. Ari sirah Bakas senok mah Ayu Ting Ting sandiwara Dwi Warna.